pecuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji aku mangko gelo piranci gara-gara Mas Gareng mbadutke pirangan lagon-lagon sing durung bisa dipinangkani mau sore. Dasare wanci gara-gara mbarengi tumuruning tirta Jawa. Tirta kuwi banyu, Jawa iki basa mutiara saka piyai kuno. Jawa iki saka rumpakan sejaning warga ing garung kene ora bakal owah. Nyuwun lan panguwasane sing gelar jagat muga punaning gati iki Gusti Allah tansah mayu ngono tumrap warga mapan ing garung lan kiwa tengen kene amin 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 Allahumma amin. Utawi Jawa Pak. Jawa. Jawa kuwi ya ana artine. Artine apa nek sampean? Bejane ngalah. Berjane ngalah. Muga-muga warga masyarakat wonten ing garung tansah pikantuk kabegjan saking Gusti Allah. Kuwi bisa kelakon janji wong urip kuwi tansah eling. Eling. Tegese eling lan ngelingi sebab eling karo ngeling iki beda. Kok saged? Eling kuwi tegese mengkelingan nek ngeling iki tegese ngeling-eling. Ayo. Aku lan kowe titahing Gusti dititahke lumantar bapa lan biyung. Mula sing jepisan aku lan kowe kudu bekti karo bapa lan biyung sebab swargane anake mung dumunung nang dlamane suku bapa lan biyung. Nggih. Mula kudu bekti kelawan rama lan ibu. Banjur bekti kelawan perangane agama, bekti karo negara, bekti karo budaya. Lah iki contone ya warga masyarakat wonten ing garung. Katitik nuwun sewu, Pak. Nadyan to Jawa ning tasih kepareng yang sami wungon. Iki jumbuing Jawa iki jeda wungon merga Jawa iki nek dibasake meneh Jawa. Jawa. Sejane bakal lawuh, sapa sing tekun teken mesti bakal ketekan. Sapa sing tansah nyuwun Gusti iki ora sare, tetep pasah presa tumrap titah lan menungso sing seneng jejepe manut agamane dhewe-dhewe. Bedane agama rasa padha sulaya, bedane penemu rasa padha padu ngelingi. Nek Nukswantara iki beda nusa, beda golongan ning tetep siji Nukswantara yaiku Indonesia. Ngono. Sebutane nek cara saiki ya Bhinneka Tunggal Ika. Lah ngono Mas Gareng. Berbagai macam suku ya toh, basa lan liya-liyane ning dadekke kuwi kabeh kuwi hasanah. Iya betul Mas. Budaya kasanah. Mas Gareng. Iki aku arep penjani pancen nyoto kaya dene timun pungkuk nggo jaga imbuh. Lah iya. Sing kebak pengajeng-ajeng pangarep-arep kuwi Mbak Tatin karo Mbak Eka. Iki banget nggone diranku kapan to kelakon bisa rawuh mapan ning garung nyatane wong iki iso kelakon. Ya dijumenke Mbak Eka apa Mbak Tatin. Iki tur ya mengko mula kok isih padha nunggu ki isih ana door prize. Oh iya ya sadurunge door prize iki ora kena sak cengengan sik Mas ya. Iki mengko door prize iki entuke kulkas. Oh ya subhanallah. Iki. Mbak Eka. Jumenengke Mbak Eka sik ya. Ya mbok ya mesem merengut petahe apa? mbok yo guyu sesame kae apa Mencelomu. Tetepoke janji aja emang aja tansah tuwa nadyan aku kok tansih maing janji wis semua tansah tak enteni yo bareng aku Lancaran yo. diurip
saya esuk malah saya gayeng nyatane keluarga Ageng Garung kene tesih sami lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Garung lan panjenengan sedaya lho sik semangate kaya ngene lho Mas hebat tenan disembadani tenan nggih ngaten menika Mbak nggih Pak warga Garung menika menawi kepareng nimbali menika ya dinikmati dipresani ya ngaten menika ora gur butuhe eneke wayang nanging dinikmati tenan didelok isine wungon tenan prihatin tenan monggo dasare dalange seneng prihatin ning sih prihatin ya iki seneng prihatin iki karo agama saiki wis tenan jan wis tenan diperdalam cara mono wong wis madhep ngulon riyen kula kuwi wah nek kala mangsen teng pagelaran teng ngeten iki wah biyen kudu ngeten sak niki wis sanipun ngoten alhamdulillah sampun salat madhep ngilen nggih Pak alhamdulillah biyen ngene saiki ngene saiki wis ngene biyen salat wis salat ibadah ora lha ngapa gawa galon oh ya wis padha wae biyen sak gendul saiki sak galon saya nemen berarti ya saya nemen ya ora iki jendol kahono ki seneng prihatin kok nggih kraten menika dalu menika suwan mapan wonten ing Garung Garung menika kaperang dusun ingkang agama budaya bangsa berjalan seiringan kala wau sampun dipun ngendikaken lumantar kadang Pandyawara dasaripun ibu kepala desa menika kepareng mijil Pawestri Tahi Putri jos klebet Sri Kandi Kabupaten Semarang menika klebet ibu kepala desa mapan wonten ing Garung yang tepuk tangan kagem Bu Kades luar biasa sosok wanita Sri Kandi kanggo contoh aja sok ngremehke wong wedok wong lanang karo wong wedok tetep menang wong wedok kowe mbiyen laire kok wong wedok menang wong wedok mosok iya ya tetep menang wong lanang menang wong wedok nek tanpa sing ngebor ayo kok yo sing ngebor langsung ini Mbak Ika kan Mas Gareng ya kudu enek bore ya karena kalau wau desa Garung kuwi agama budaya bangsa nggih najan mila dipun sebataken nang Garung menika dipun wastani majemuk menika werni-werni ingkang ngrasuk agamining Rasul tetep netepi darmaning para muslim ingkang Katolik Hindu lan sapanjenenganipun sami manut dhateng agaminipun piyambak beda agama nyatanipun tetep manunggal warga ing Garung menika agaminipun terus budayanipun jos mriki rumiyin reyok nggih wonten malah kepara Garung menika wonten rumiyin waranggana reyok sing kajuwara menika nggih saking Garung cebret Mbak Yu kula Aryati menika saking mrihut sinden jos Bu sinten Bu Aryati menika patetipun namung nemo ning nyatane gendeng apa-apa mlebet masuk ajal kutub manggung saged sinom saged lajeng gambir sawit saged namung gamelanipun namung nemo ngaten contone saged gendeng-gendeng ingkang inggil contone kados gambir sawit ngadu miringan nemo niku ayo contone mingkar mingkuring ukara wangi yolah bapak tutut manggung dalu ngombe ngomong aku ora percaya gedebus ini gendeng sembarang masuk mongko wit jam 09.00 nganti jam 6 niku saged wis pokoke nek sepi pas reyoke mlebet niku ya dinemo ndak sepi ngeten saiki ana peneruse Pak pripun ana peneruse saiki sinten cebret iki ya sinden reok karo iki niki ya budaya lho budaya iki tetep dirembakake leres ki nek wis sinden cebret ki nek wis wayahe parian rujak-rujakan iso nggobrok nek ati sing nonton rujak-rujakan ki lho rujak nanas rujake wong dipeni aduh mboten cocok iki sing ngrungokne langsung tercengang supu yo kae sinden supu yo rujak nanas rujake wong
ora waras. Nah, kudune lah as-as lho. As. Lah kok iki rujan-rujanan rujae pokoke dipeni. Kreatif pembaruan. Nggih, niki ngen budayane, Mbak. Nggih. Terus ngen bangsa, bangsa niku negara. Nggih. Tegese warga wonten ing Garung mriki tansah mesti dhateng pangreh paugeranipun tumrap Kabupaten Semarang ing dipun pandu kan panjenenganipun Bapak Ngesti Nugraha. Setunggal men tansah nindakaken menapa dados dawuhipun wiwit ngandhap wiwit Pak RT, Pak Kadus, Pak RW, Pak RW sedaya dipun rut kalian panjenenganipun warga masyarakat Garung. Nek elok tenan nek dhisik. Nek dhisik iki riyen mboten wonten door prize ya, Pak nggih. Mboten nggih. Saiki ana door prize. Ya diwiti kromong sak tembang. Heeh, Mbak Katobi. Tembang sike. Tembang lajeng door prize. Ya. Tembang karo dopres. Nggih, ya, teman menapa? Menika Sweder Songo menapa? Wonten pamundutan mboten niki napa niki? Ya ana iki door prize iki. Oh iki door prize engko dibuka. Ya. Oh door prize dulu. Oh door prize dulu, Pak. Panitia menghendaki door prize dulu. Oh ya wis, dibuka Mbak Ika. Ya sampun ya, ya. Oke. Oke Ri. Derek kata wanita. Satu tembang. Ya. Satu tembang dulu. Engko nek door prize iki padha bubar. Mboten piyai mriki piyai budaya kok. Tetep Ora, dilenggahi iya. ngantos Ora, mriki iya. sampungipun kula sak kadang mantep katemben kepejeng Niki niki warga Garung. Berarti door prize pinten, Pak? 6 ya. Oke, siap. Hebat. Pawiatan dalu menika wonten Garung. Ya, iki ora tak toke. Heeh, coba. Nyen pelok 6. Pelok 6. Pelok 6. Ayo, Pal. Ayo gender karo mangan pop mie ngono ki wis apik, Pak. Nemelu roti. Pal, Bendene. Enek to Mas sinden kok ditinting kendang. Heeh. Paling ora sinden ya tinting kenong. ayo. Kayak sing ngenong ki Pak Godet. Wah, Pak dan Godet. menika klebet ah. Menika klebet pini sepuh tumrap giras. Nggih. Menika Kula- gawan kula niku. Oh, gawan panjenengan. Lho kan Sik. Biasane nek dalang ki gawane kendang, Nggih. gender. Dalang ki gawane kenong. Lah iki dalang es tontrong kok. ngece. Niku urusan teko enggak tapi. Ah, padipun taosi menapa, Pak Ika? Imbang ngono katresnanku. Dasar nggih, monggo. Wah, Iki lagune iki sing ngene iki lho. Heeh, ben aku ya iso ngimbangi tresnane keluarga ageng Wak Garung kene karo seni lan budaya. nggih, Mbak. Ayo, udan. Saben dina mengalamun Ah, jos. Iki lho. jroning sepi sepi Ayo, iya kan gareng swara kok. Arep. aku nyinden iso nggawa udan. Apik kuwi tegese sinden subur kuwi. Tak kira kowe arep muni sinden sambar gelap. Boten. Ora aku kuwi, Ora, yo. aku ora sia-sia karo wong wedok. Ora tenan. Tenan. Arep urip bebarengan. Susah. Kuwi tunggal mau bensin solar ngono kok. Dilakoni Basake, Mbak. Bunga susah dilakoni nggih. Nek dibasake dadi Dilampahi. Oh. Ya. apa tega lan pun nimas Atiku. atiku ra bisa lali
Sik ben toto-toto sik, Pak. Nggih. Oh dasare yo ketampon udan. Oh ya niki udan-udan berkah kok Mbak Yu. Berkah, berkah. Yo. Wis arep Apa dilanggam sik bae langgam kan Ayo langgam. beda. Karo toto ya. Saben dina mong ngalamun jroning sepi samun Lol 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 lol. amung tansah kadulu wewayanganmu duh Kang Mas wong bagus linali tan bisa lali saya tansah kuman kiling pandong ming netra apa tega sira Kang Mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku Pun sewu baik kan. dalem Tembang menika anggitanipun sinten? imbangono katresnanku menika anggitanipun Ki Sri Susilo Sri Susilo. Ki Sri Susilo Tengkleng. Nggih. Saking Boyolali Nogosari. Oh, ngaten aja Simbanu. Kula masihpun asring piyai menika sok ngaturaken tembangipun namung sok mboten mangertos kaliyan Kang Ripto. Nggih. Nggih, jembanuwun menika kagem pangaton dhateng kula sak kanca bilih tembang imbang ngono katresnanku menika ingkang kepareng nganggit menika Ki Sri Susilo Tengkleng. Kaprah Ki Dalang Tengkleng ngaten. Nggih, Dalang Tengkleng. Kuwi lho, Pak. Juragan sapi asline mboten dalang nika. Oh, ampun ngaten. Nika pemudan kula. Sulok angger pelok barang. Ya. Piye, apal? Ora. Ya. Mongko Kang Mas katresnanku babasane tan bisa tinuku cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Ayo. Sinten marang kono Miras. Iya. Oh, iya. Alah iya. Iya.
bagus dimana anak kami sayang linalitan bisa sayang terus aduh pansah kumantil ing netra apa tegas Jan koyo nggih menika amane pasangan idiot. Elok. Wah, jan elok Iki tenan. nyapon joget kok iso. Iki garek mung iki Ayo, totalitas ngarep tenan elok step. jan. Gareng kremun. Gareng amin. Gareng terus, Pak. Ya. Sik to. Waduh, timbul. Weh. Hei, baik ah. Hei. Timbul sebelah yo sekon donga kok terus dikake mriki. Kesanipun mandi. Oh, nggih ayo karang ya. Piyai iki nek mandi ngendi nggon mandi kok ya. Oh, mandi. Mboten namung semburit tok. Oh, semburit. Oh, Mriki mandi. Wah, Aku mandi, Pak. Mulo ket mau aku mayang karep mendem jebul. Sakit. Mboten wau gur makrut ngeten kok. Atut pinjen osek niku jan Pak. Nek tut niku mboten masalah, tapi nek sing bes niku lah. Ama kidamnoke sing radi ageng segede kok, Cek. Aman, Pak. Iki udan terang mergo Mamat bar ngobong menyan. Engko mburi. Ya Mbak nuwun iki dulur saka Sleman ayo Jokarpo. Oh, ketoprak. Baby ya. RRI, Cek. Koncone Pak Sugiman ya iki. Mbak nuwun iki. Hei, Ming. Hei. Mongko Kang Mas katresnan. Dicepetke to di wis tiwas ngene iki. Nah, Iki dinamikane kudu diatur. Langsung masuk doorpress Mas Gareng ya. Nganggo dinamik. Dinamik doorpress ya Mbak Tika ya. Oh, doorpress Doorpress dipun. ya satu. oh dereng, ampun Pak. Wah, ampun dulu. Larang. Mbak Tatin. Mbak Tatin cuman ke ya. Nggih. Ayo. Ya saya disang. Mas ojo diperoki. Yo. Mas ojo diperoki. Tinggal aku mau kudu ngerti cara. Ojo ditinggal kapribaden. Sing eling terus apa iku budaya pancene bener kan
Lebaran semangat banget. Kemah incone Mbak Eka uget-uget. Udan oh, semangat. Biasane nek karo aku ora pecicilan ngono kuwi. Penjani arep ngalembono kok terus dumbu pecicilan pajan. Lah apa Nek biasanya kalian jenengan ora pecicilan ngene iki, Mbak? Jan Mbah. ora tahu lho. Santai ngono ya. Santai kalem. Kok mbasan karo dirimu kok langsung sirahe deleh ngisor bareng. Oh, apa pas karo Mbak Tati asam uratmu kumat. Nah. Ngece ya. Yo semangat. Aku yo semangat no. Yo tunjukkan. Tanggap kok. Ya sangatnya kok tunjuknya sing total kok, Jo. Contoh iki kaya ki jendol kahono. Aku yo kudu nyonto piye? Wah. Ngopo? Angger kok wis Garut Kaca, Antarja, Heeh. Antasena wis kumpul wis. Wah, gunungane lho, Pak. Romo Dewaning Sun. Nggih menika luar biasa lho Pak Dalang. Nggih, Menika Cik. penontonnya nggih tesih kathah. Nggih. Ingkang sami pungon nggih tesih kathah. Niki ngentosi kula napa ngentosi Dorpres? Dorpres. Dorpres. Ayo sedayanipun Mbak Tati karena menika kalebet yen nyuwun dateng mawon Gusti nek cara agama menika mujadahan. Nggih lelekan. Nggih. Dikir. Sing dipun himbo menika Jengsunan Kalijaga mapan wonten pelataran Masjid Demak. Gelar ringgit Purwo dipun sekuyung dening para muslim para mukmin dalem menika warga masyarakat Garung sami ndedonga dhateng panguwasaning Gusti ing Maha Kawasa. Lah nggih. Pokoke mboten masyarakat Garung nggih sinten malih wong niki nggih demi masyarakat desane dilek-leki ditungani ben kabeh niku manggih rahayu Amin. manggih Amin. selamat nggih. Niki Dorpres riyen napa nembang sik? Dorpres. Setunggal Dorpres, Pak. Dorpres, Pak. Dorpres. Nggih. Heeh. Dorpres Oh, berapa? Dorpres yang diambil dari situ, Pak. Ah, Oke, nggih. siap. Ing kepala ngambil ngemendet sinten? Ingkang ngambil, Dari panitia? Pak, dari panitia nggih. Ya. Oh, ngambil mic. Oh, ngambil mic. Pi. Waduh, nggih. Ngambil mic ya, Pak? Heeh. 50 sik. Waduh. Ya, terima kasih. Kita buka Dorpres 3 dulu nggih. Nanti Oke. setelah goro-goro dibuka 3 lagi nggih. Oke. Mana semangatnya? RT 1, Wey! RT 2, Wey! RT 3, Wey! RT 4, Wey! RT 5, Wey! RT 6. Wey! Ben ra ngantuk. Wey! Monggo dikocok. Wey! Wey! Hey! Lo. Dhuwur kan ketok. Dari RT 1. Ah, mana suaranya? Pakai S nggih karepe. Wah, Mbak Eka le ngunjuk. Wah. Bapak Supriyanto. Wey! Monggo. Nanti Dorpresnya minta Pak Ketua Panitia dijikoke apa sak karepe. Monggo Pak Supri. Pak Supriyanto. Pak Supriyanto. Mundur Dorpres. Ditung ping 3 nggih. Oh lah kae. Melayu. Pak. Ben cepet. Melayu, Pak. Itu nggih. 1 2 3. Ben kaya Pak Bupati Kobong. Iringan RT 4. munggang, iringane munggang. Bapak Rusdwi Priyanto. Kok sapa Rus Pak Toto? Kok Supriyanto apa Rus? Kos Dwi Priyanto. Yo. Ayo Melayu. Pak Kus. Wis turu iki mesti. Ya muga-muga ngandang wae gek panitia ya. 1 2 3 kobong meneh. Ben ra ngantuk kek. Ya engko yogane dikeki ya. RT 6 Woi. atas nama Suparlan. Turu meneh iki mesti. Ya. Monggo Mbah Pak Apa diitung meneh? Oh lah kayak melayu Pak. Ayo Pak, ben semangat. Dorpres. Dorpres Bang Biciko. Daerah Biciko. Opo? Ayo. Gunung. Pak lari Pak, ben ra ngantuk. Ya.
Pak Suparlan. Pak Suparlan. Jan. Pak Totok dia oh lho Pak. Padha karo Pak Deku jenenge. Pak Deku yo Pak De Suparlan. Sik kok Pak Parlan RT ngendi sik? Iki ndek kakak apa ora? Kon nggawa kakak, Pak. Kakane ndi? Lah kartune? Lah, oh, gowo ya wis. Disahke Pak kata ngono. Oke, sah. Sah. Sombong amat. Ya ini yang ngobong tadi ya. Ya. Cepet beben lek. Lakone kena. Nih. RT 6 kembali. Wah. Apa iki? Atas nama Bapak Rohani. Bapak apa Ibu jenenge Rohani? Monggo Bapak Rohani. Wah iki nak turu ya tak hitung cepet-cepetan. Aturan mriki. Oh teko kae. Oh garwane. Monggo Pak Toto. Monggo Bapak Rohani. Merah biji kok dur pesekop. Iya, monggo. Bu Rohani. Sing ngendang saya. Cocok sik karo maskernya dibuka bener apa ora? Buka apa maskernya Bu Rohani apa dudu? Awas. Oh lho bener. Wah. Bojone tanggane. Iya nak bener to. Ndi leng Cine? Satu lagi ya. Hus. RT 6 kembali. Wah. Atas nama Bapak Maryono. Monggo, niki wonge. Muga-muga turu wae nang ngono. Oh lah iki anake apa dudu iki? Pak Maryono. Asmane Oh, padha anake. karo Pak RT nggon aku, Pak Maryono. Pak Maryono. Nggih, monggo. Nggih, demikian tunggu setelah goro-goro nanti dibuka 3 lagi sekaligus Utama. doorpress utama yang diambilkan Bapak Bupati. Monggo Pak Dalang. Monggo Mbak. Ya, situ sono. Matur Ya. suwun nggih, Pak. Nggih, banpun dulu. Ini ya, diningane. Jos iki sampun 3 berarti 3 meleh nggih sing teng mriki nggih Pak nggih. Oh niki terakhir niki. Kulkas niki. Bacotke nang tembang-tembang sik Mas Gareng Mbak Tatin. Monggo. Tembangnya dipilih ki sing gayeng-gayeng. Lagu-lagu. Nggih, ingkang gayeng cepah nuwun. Nggih, mbok bilih wonten pamundutan lagu menapa Pak Bu? Dari RT 6 mbok bilih ngesakaken tembang menapa? Monggo. Dari panitia adalah lanjut ya. Lanjut tembang. napa Pak lagune? Tembangipun ingkang cocok. Mboten nyuwun, oh nggih. Boten ingkang gayeng. Boten nyuwun. Lagunipun ingkang gayeng-gayeng warga masyarakat Garung menika suasana warga ingkang cinta dengan budaya. Ayo. Nggih niki langsung to Pak? Nggih, laras. Kon mencekak-cekak kula. Cekat-cekat. Kula yo ngertos arep panjenengan wis lihat wah kira lek goro-goro engkul ket waus dilirak-lirik tak. Kan nggih katresnan sejati nggih. Oh nggih. wah, Kalian Mas Gareng nggih. Oke. Ning yo ampun tresno kalih Mas Gareng. Wah wis. Niki jane iki nek didelok ki nyenyenget. Ning ngangeni ngono kuwi lho. Wah, ki rungokke, Pak. Nek ki trimo ki jendol kahono. Pancen Mas Gareng iki wonge mengi aku ki yo ora percaya. Apa? Mengi niku penyakit kok. Apa? Ngangeni kok mengi. Oh, ngangeni. Ngangeni. Mengi iki patok terus. Ya. Katresnan kang sejati. Tatin dinot. Diri laras. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi aku kang nandhang asmara Gusti kula
tresno disekseni linteng-linteng ing tengahing wengi ati kang nendang asmara Gusti kula paringa usada bulan ing wayah wengi nampeni kekasing ati iki pepu jen ati ning endi do wong ayu kang tak anti singkat Mbak Tati. Wong bagus aja sirah langsa. Aku teka gendang tresno. Langen asmara gawe sewu rasa. Nambani hatiku jiwa. Kang Mas tentremno atimu. Aku setia ngenteni sliramu. Bisa ketemu tresno suci manggiyo rahayu. Tresno suci mengkiyo rahayu. Sampun menika. Nggih, elok. Katresnan sejati sampun. Katresnan sejati. Wah, jan eloke Mbak Tatin ngene iki lho. Kenapa? Ngaturke Joko yo elok, nyatane ngaturke tembang sing ngene wah jan. Sindenan yo Sindenan yo. lagu dangdut yo oke. Watone aja gala-gala. Itu sepatus regeng Mas Gareng kan Mbak Ah, Tatin. iya, toh. Saged ing sakmangke kalian kadang. Yo, siap. Heeh. Ben supaya Mbak kalian Ika kalau kalau mau dikesake wonten pamundutan apa? 3 lagu nggih. Dikesake Jo. Heeh. Iki mau ono lagu apa Mbak Ika? Wonten pamundutan Nggih. sigar Sigar kali lewong. dari panitia Panitia Sinoman. Sinoman. Nggih. Wah, jan. Wangune kok Mbak Ika karo kadang seniman kaya pesot akrab banget iki lho. Apa to? Endi, Wah, bejan? pun ngeten. Pripun? Pun ngeten. Wamun saru. Tegese iki apa nek ngono kuwi? Pun sahabat kental. Oh, sahabat kental aja. Tak kira nek mun ngeten ki mbok yo ming ngeten-ngeten kok. Mbak Bil, ngesaken kalau mau tembang menapa Mbak Apa, Bil Mbak Ika? Causi. Lewung. Lewung Liwung. saged. Nggih. Oh, Liwung sike nggih, Pak. Ah nek lewung butuh karo kanca-kanca giras iki men berarti gayeng. sigar sike. Heeh. Cigar. Apa liwung karo iki dikancani? Ayo monggo dikancani Dikancani. Heeh. Apa dimedle? Tri. Eh, Dimedle. Ngiteli. dimedeli. Ayo karo Jeje. Tri karo Jeje. Wah, nupun wah. Sor. Menapa Mbak Tatin menika di Ah, Oh. Yuk. Imbah Kakong ayo. Jeje sama Tri. Apa iki? Mbak Liwung sike. Oh. Heeh, dipinangkane sing gayeng. Medun alon bismillah. Oh, jancuk-jancuk Pak, jan wis. Oke. Ya, wis. Pak niki sekedap niki Iya, ada iya. Pak sama jenenge? Samprudin saking Jambu nyuwun kembang rawe Heeh. kalih ali-ali. Ah, ya. Dik sing joget gareng. Sing nyanyi kula. Nyawer mboten, Pak? Oh, mboten. Oh, iya. Ora sida. Ibas. Tuwas tak wenteni sowi rembukan iki rembukan opo? Lah ya aku rek yo ming anu pundi dawuh to. Sekarang Mbak Bae Tatin ketemu iki- kanca Mbak Tatin angkatan iki kowe iki. Piyai sing telaten kok karo. Tak kira nu bukan apa ya. Awake dhewe arep lagu ngenteni ya. Lah ya aku yo ngenteni ya. Mbak Tatin iki karo Piyai sepuh ki sok punya telaten kok. Dadi Klaten alon-alon kok rek yo iso ya. ya dikesake apa sing gayeng kae. Karena wis jumeneng iki Mbak Jasin karo Mbak Tri. Liwung. Ah, ya. Langsung. Yuk.
Asik. Kiri laras. Kiri laras. Ayo. Ayo. Ayo kata-kata panitia. Ayo yo. Panitianya boleh kesini. Ya ya yo, ya ya yo. Panitianya belum kesini ya, tadi yang minta panitianya Panitia ya. mau joget. Iki digawe sing anu, are you ready ngono sing dudang-dudang ngono kaya apa jenenge iki? DJ. DJ. Sing are you ready? Ngono kae. Ya. Dia apa reng? Dia apa? Are you ready ngono kae? Are you ready? Ayo panitianya mau gabung sini enggak? Kita tunggu panitia. loh. Gabung Nanti sini. setelah ini Oh panitia iya iya iya. mengambil Oh doordash. dibuat DJ. Oh. Pokoknya juga DJ remake. Yo, are you ready? Juri mek. Komeng water. DJ remake dicampur remix. Ya. DJ komik, yuk. Sabtu panita radu. Asik asik asik. Cek sak cek sak cek. Put your hands up. Put your hands up. Sepisan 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 ketemu. Ayo yo. Pripun, Pak? Ngene lho. Jualang iso nge-ref ya iki. Nge-rap. Nge-ref ning ming buntute tok. Dadi ning hatiku Sagoro, Sagoro. Ya. Ayo. Sabtu panita radu. Mogi kosing lelang
sami. Mas Biragula Owarjo aye. Bos kang ngungging miro guling aseo yo Mas yo awas. Sahur. Kondur ngawur. Deh, elok Mas Gareng. Dorbes ya dikasake. Dorbes saatnya dorbes. Pilih daripada tang panitia. Dorbes, Pak. Nggih, tang panitia. Siap. Ya. Coba sini. Oh, ini Kosrin. Oh, nggih. Monggo Pak MC. Wah. Coba iki. Kita lanjut. Nah, ini ada Pak Wandi untuk mengambilkan sekaligus 2 doorpress. Yes, tasnya semangat ya. Iya. Ayo Reng. RT 6 engko bali ning RT 1 muga-muga nggih. Mesake RT 1 cek kebak dhewe. Iya. 2 sekaligus. RT 1 Wandi dongoku iki. Kaget. Bapak Iman Sugiarto. Wah, ini dari Arsarto huruf ini. Mana orangnya? Oh, lah ya. Juragan bebek. Monggo, lari. Mundur Dorbes. Pak Mam Sugiarto. Undangannya dicepake. Nek ora dicikuk Dorbes ya koper. Nah. Monggo. Monggo Pak Ketua. Pak RT bagaimana nih? Udah pakai undangan? Pak RT dudang RT 1, 2, 3, sampai 6. Kon rene kabeh, mana Pak RT? Ya. Iya, gimana? Ya. Gimana? Warna kan harus dibawa, kobong Pak Imam. Kesepakatan undangan harus dibawa, nggih. Pun ini tas saya satu gasnya Pak, ini harus diambilkan dulu sudah. Ini dari RT 02. Jenengku Dewi ya iki. Mortina. Ayo Ibu Mortina. Iya. Monggo mau Bu Mortina. 1 2 3 kobong kesuwen. Yo. Satu lagi Pak Toto. Do cocok sih. Loro sekali. Loro kobong kabeh. Nggih, sekali lagi undangan supaya disiapkan nggih. Dondongo. Kembali ke RT 1. Iki tak kon ngenteni jebule to. Ibu Sri Jumarni apa Jumarni? Bu Sri Jumarni ya? Oh, Bu Nani, Bu Sri Jumarni. Wah, tak kon ngenteni jam 3 untuk tenan, Bu. Ibu Nani. Payan Bu, ngatos-atos nggih, muga-muga berkah, barokah nggih, Bu. Sebah nuwun. Tahun depan. Ya, mboten cah kangelan niku. Manpun. Kembali satu lagi Pak Toto. RT 5. Sinten. Yo, Butun, Bu Siti. Bapak Tri Yanto. Ono lah Bapak Tri Yanto RT 5. Mana orangnya? Oh, putrane. Woi Kakang Lis kok ngendi kok ngaku. Nggih, 1 saya mohon Pak Dalang yang membacakan. Pak Dalang monggo Pak. Aduh iki. Yang dari Pak Bupati. Buka Pak. Nggih, buka le.
Kok malah iku? Ya. Teriak. Benar. Ngece ku ya. Dari RT 01. Monggo persiapan undangannya. Nama iki ibu bapak iki waduh iki ora ono iki. Mesin cuci tingkat. Poniyah. Wah, Bopon. Menika ibu no bapak menika. Ibu. Ibu Poniyah. Ibu Poniyah. Tepuk tangan. Ora kuat sing gowo. Ya. Diri Mas. Terima Diri. kasih Bapak Ibu sekalian sudah menyaksikan wayang kulit sampai pagi. Untuk tahun depan akan kami sediakan door prize yang sangat besar nggih. Yang penting donaturnya. Terima kasih, monggo Pak Dalang dilanjut. Yes, Banun Mas Gareng. Tembang wis ngancik nang pilok barang. Yo, siap. Yo, sip. Iki engko dua tembang terus tekan lek cepet. Iya, dipacetke wis nang pilok barang. Ayo, jumenenge Mbak Tate karo Mbak Eka. Yo. Gundul-gundul pacul-cul kempelengan Yonggi koko pempentengan Pakul impeng sekene dadi sarantan. Aduh, Mbak Nuwun, Mbak Tatin, Mbak Eka, kalau mau door prize sampun, Mbak Bilih. Menika sampun ngancik laras pun blok barang, pun caosi tembang sarasan panjenengan, kagem semangat warga Mapan Uten Garum, mobil Spareng sedoyo nggih. Niki disertai 3 warang kono. Komplit. Oh, komplit sedanten. Blok barang sing cocok, monggo. Oh ya, sigar permintaan tembang sigar. Iya, sip. Oh ya Niku berarti. mawon nggih sigar nggih. Sigar mana Gus? Ayo kuwi ming kuwi, nggo kuwi tok pal. Sigar perok barang Mas. Kok sik Mbak Eka kok dadi sing mengko bengi ngene juga. Sing mengko bengi juga iki. Oh, wut ya. Wut ya. Ngono dadi. Sukses. Ya. Moga. Ya. Oh ya wis. Cinta sing Sambar. niki kuat ning pas sing ditinggal umur waktune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawange semu wis dikon lali kali sigaran ati Kau ketuket. Meleo sayang, aku sing berjuang, nipun tak
Purna menika sampun miranti mbok bilih keranten menika sadèrèng wanci subuh sampun kepareng paripurna. Mila kladuking gegojegan dalem menika nyadong donga mbok bilih donga wekasan kagem warga wonten ing Garung sak sampunipun menika wanci gara-gara Purna mbok bilih panjenengan tetiga pareng mandhap saking panggungan kondur wilujeng kondur mbok bilih donga wekasan kagem warga ing Garung cobi Mbak Tatin Mas Gareng Mbak Eka. Kami bertiga mengucapkan terima kasih kepada warga masyarakat Garung. Iya. Dan semoga masyarakat Garung tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Kathah rejeki ingkang berkah melimpah serta Bagas kewarasan, berkah barokah samudayanipun, dados bumi ingkang gemah ripah loh jinawi. amin. Ya, apabila ada salah kata dan perbuatan mohon maaf. Insya Allah sanes wedal benjang atau kapanpun kita bisa berjumpa kembali nggih paringi sehat sedayanipun. Sedaya. Selamat sing ditanggap. Selamat sing nanggap. nanggap. Selamat sing nonton tanggapan. Nggih. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rumahku ngetan parane. Pinon lir kakonang surem sorote tanpa jangke kono. Tanpa jangke kono sang Arjuna esmunya kamanung swanira ana kongas gendrik kamantyan ora temengko Kakang Badranaya prasasat nganti kaya dene nglangkai oyoting Yemang budidaya kelawan palengganing Koko Prabu Sri Bathara Kresna parandini durung ana suka katrangan sasmitaning gaib duh Kakang ibu panelangsaning bendaramu ngabukara tan pinanggya kelawan
Koko Prabu Bathara Kresna duh Koko Prabu panjenengan wonten pundi to Koko Prabu sampun ngantos nigakaken dhateng Kang Arayi Brata Pandhawa Kakang Narayana aja nigake kelawan kadangmu Yai Permadi. Den panjenengan kula aturi sabar. Wonten pemangson sapa sabar bakaring subur. Wong tetek tangguh lan tanggon bakal tinemu tumrap kayuwananing jagat mongko Den. Gesang mapan wonten ing jagat gumelar menika namung nuhoni dhateng kodrating Allah. Kodrating Bathara niku ora iso diwiradati yen panguripaning menungsa, panguripaning menungsa niku kudu diwiradati mboten benten. Panggesangane ngarakamu Sinten Prabu Rakasna ingkang mentar saking negari Dwarawati niki kudu diwiradati digoleki kanthi gembleng gumolong giring para Kusumbrata Pandhawa supaya tinemu Sinuwun Kresna kula duweni petung bilih rikalenggan sakwake timbule Kang Raka Sinten Prabu Bathara Kresna niki mesti ing make badhe nyarengi dhateng tentreming jagat Dendara Janaka. Oh Was meraina semu sang Hyang Haruna sapaning kukila ler kanikana sakapter ler kapidunganing kung papatoke ngayam wono iya to Kakang yen pancen kowe mangkono pangandikaning Kakang Baddana ndak candhi ayo derekno bendarmu Janaka paya palengganing Koko Prabu panjenengan wonten pundi to Koko Prabu. Sadija marawon-rawon punak nyomek gulingan
wis urip mati maneh sirna waluya ler kiping sorya jagat Pasendwara saka pangrintaku lan saka pangentoinaning batinku aku bakal munggah nang Kahyangan Suralaya saprelu gugat kelawan Sang Pramesti Bathara Guru supaya bisa kasembatan nggonku jumeneng arep tumapan ing Ndrawati Paramdene durung ana kelakone nggonku suwan mapan ing Kahyangan Suralaya Kanjeng Hyang Bathara Guru kula kepareng minggah mapan wonten ing Kahyangan Suralaya nyuwun palihlah kula kepengin sanget jumeneng ratu mapan wonten ing Dwarawati duh ulun Sang Pramesti Bathara Guru tandya teka mangkono dereng kelampah minggah mapan wonten ing Kahyangan Suralaya sinten ingkang kalenggan samangke Bujeng Sekar Jati Murti ora kaya rambut julung dasa muka Dasa muka nataliri paimangan anom Kakang Sutejo ora bakal hangli menawa dina samengko Yayi Dasa waduh Kakang ora ngira babar pisan yen bisa tinemu lan panjenengan Kakang Bomo Nalokasura iya Di lha kok ora ngira babar pisan Siadi Sukma Nglembara ingkang isih mapan ana ing swarga pangalantungan apa ora nampa kanugrahaning Bathara Siadi munggah swarga lan Siadi ora nampa pasiksaning Bathara mapan ning kawah Candra dimuka di Adi Rahwana-raja waduh Kakang nate nuruhananmu menawa patiku jaman semono karana hongka angkek Rama Wijaya saka gedhening tresnaku kawan Rekyan Sinta nganti mateni pirang-pirang kethek Pancawati Denda dadi tumbal lan akeh para raksasa buta-buta padha mati dadi pangorbaning tresnaku kawan Sinta Paramdene ora bisa kelakon nganti aku lan Sukma Nglembara ning tresnaku ora bisa ilang nganti aku suwan mapan ing Kahyangan sabaline lah kok Kakang Bomo wektu dina mapan ana ing ngepat kemanasan karo piye Adi Dasa Muka aku bakal munggah nang Kahyangan Suralaya bakal nyuwun idi palilah nyuwun pangestu menawa aku kepengin dadi ratu mapan ing Dwarawati lho Kakang Sutejo kepengin dadi ratu mapan ing Dwarawati mestine wis kelakon lan sak jamake krana Ratu Dwarawati wong tuamu mesti bakal lumintir kelawan sapa yen ora Kakang Bomo iya ning dadi nuranan Rama Prabu wektu dina saiki linggar aku duwe penemu yen to Rama Prabu Kresna kuwi wis sida nanging saka adreng lan cukeng wa Prabu Baladewa lan Purakusuma Mbrata Pandhawa ngukuhi dampar kencana negara Dwarawati lho dadi wong Pandhawa melu-melu perkara ning keluarga Dwarawati iya aku sih lah Siadi tumeka nang Kahyangan Suralaya apa wis tinampa saka ngersane Sang Pramesti Bathara Guru tak kandhani Kang Bomo aku bisa sembada nggayuh kelawan Rekyan Sinta sing wis jiwa kelawan Warsabada yen aku bisa ngregem manane kembang Jatimurti sing satenane kaenugraning Jawata Wahyu Jatimurti sapa wae sapa sing bisa ngregem kembang Jatimurti sing sayektine kembang Wahyu Jatimurti kuwi bisa kasembatan apa wae Kakang Bomo ning tak cekele kembang Jatimurti Kakang Bomo kuwi harus ngerti karepe njujuk nggone wae. Durung wayahe suwuk wis suwuk dhewe-dhewean. Kakang Bomo ora mung kowe sing kepengin ngregem kembang Jatimurti ngaku yo sapa sing kanggo papenane.
Alon-alon mawon, alon mawon, alon mawon, alon mawon. Neno no ne neno no ne no. Den pangrasa kula nugraning Jawata tinampi dening Dikandara Janaka. Rewosnya kulan panjenengan lumampah nelasak wanawasa mboten wonten sasmitaning gaib lenggahe Rakamu Sinuhun Kresna ning bareng kulan panjenengan menika wonten wujuding pertapan lan kula panjenengan kampir sawetawis lak rasane adem tentrem mapan teng pertapan iki bah ora mokal sing lenggah mapan wonten pertapan wujudipun Sang Brahmana ingkang handhawek mangsa semedi nyodolan nang cahyane meratinani yen to menika dudu Brahmana sembarangan pendhita sing gentur tapane maksud budi memati raga demen kan pangreh ngelmu budi utama sampun ngantos kalacut den ndak kena walating pendhita tapa panjenengan badhe kenang aradan den iya kaki nyawa jimat kula duh sang penemban linepatno saking detuka mugi wating Sang Brahmana katebihna dhateng jiwa kula pun Janaka. Mugi wonten kepareng dalem Sang Brahmana. Sungkem kula kunjuk sandhap pepada Sang Brahmana ingkang handhawek lenggah mapan wonten petapan. Iwang suksma kawekas. Anggana sekti para dawuh rumpun. Ora ngira babar pisan, ora lijok ujare wong daplok. Mbok menawa ana piranganing prenjak ingkang ganter mapan ana sak dhuwuring bali wisma. Bakal ana tedhaking priyagung utawa bakal ana tamu. Wimbuh ana wujuding jago tetarungan mapan ana sak ngareping kori. Bakal ana tedhaking priyagung ora bakal angling. Nitik sandang pangageme iki dudu satriya sembarangan. Trahandana tapa. Katitik gandaning pengojayeng kapon ing ngambar gungas maratinani yen to iki satriya kekasih Gusti Anggana Sekti. Nuwun inggih rumpawan. Mugi kapurba sampun ngantos kendhat lan kula aturi ngagem kawicaksanan paduka Sang Penemban Patmajati. Oh iya. Mangke to mangke kisan Pak. Mboten badhe ateges kula tambuh dhateng paduka ingkang katemben kewala. Rawuh mapan wonten ing pertapan Tasik Retna mriki. Panjenengan sinten kakasih panjenengan Raden Janaka. Madukara kasatyan panjenengan lan dikalenggan sama kadhiraken dhateng pamomong tanah Jawi Kiwa Semar Badanaya ingkang ing benjang kinarya hamusril kasing para kusuma Brata Pandhawa mberat suketaning jagat memalaning bumi duh kisanak mugi panjenengan hangandika kanthi pratitis lan prasaja yen to panjenengan menika satriya Madukara Raden Janaka ingkang ing mangke badhe amber suketaning jagat memalaning bumi duh Raden Janaka miwah Kiwa Semar Badane yaning talaga kadilangit mandang traso pamanika yono yuda kang sumawur Panjinya biar meh arahina kentong ing palwapindra nyawa jimat kula duh Sang Brahmana sanyata prapitis pamawas handika Sang Penemban babar pisan wonten ing kalodhangan kalenggan sakmangke perjah gesang kula sumanggaken wonten kersanipun paduka Sang Penemban. Mangke rumiyin Raden yen ngaten panjenengan lepat ingkang dados pangandika panjenengan
teko ndandak panjenengan ngaturaken pejah gesang dhateng kula. Kula menika didi pintos rayaning Gusti kinen hambanjut yuswaning manungsa. Karana kodrating pepesthening bungah susah lairan batos menika sampun dados kegepanganing jalma manungsa. Lena lali apes menika dados sandanganing agesang. Namung Raden, yen to Raden Janaka teka pasrah pati dhateng kula pun Patma Jati menika lepat sebab patine manungsa menika mboten dumunung dhateng tiyang asanes namung mapan wonten padaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Najan to kakuncenana kagedhongana yen to kodrating Allah sampun ngeparengaken sampun dumugi titi wanjinipun manungsa mboten saged indha saking lampahing kodrat mila saking menika Duh Raden. Lekaring sungkawaning galih mahanan tambuh-tambuh lenging batos kula Duh Raden Janaka menapa ing handalari sungkawaning galih Raden Janaka. Meraina semu sang Hyang Aruna sataning kukila ringkani kara sakatar lir kakidunganing kung sang penemban bilih rekalenggan samang karana kula maringaken pejah gesang kula yen kula boten pinanggih dhateng Sudarawarda kula Ratu Ndarawati nggih Kaka Prabu Kresna. Dene wagit kula panggihaken wonten ing pancinjang menika. Katrimah pejah kula rikalenggan samangke kabang juta dhateng pangwasaning Bathara lumantar handika Sang Brahmana. Sumpah kula Duh Sang Penemban yen boten waget nderekaken kundur Kaka Prabu Bathara Kresna wekdal dinten enjang menika kaluwung kukut jagat kula Sang Penemban. Wicaraning Raden Janaka nganti nyarengi bledhek wayah kasanga jemlegur mapan wonten ing kono. Nggih ing mriku nyarengi dhateng lampahing Sekar Jati Wasisa. Murti mapan jemawah wonten ngajenganing Sang Brahmana Patma Jati eling-eling saka panguwasaning Bathara Sekar Jati Murti ing mriku palengganing Wahyu Jati Murti jatan karaos asta srawe astaning Sang Begawan Patma Jati hanget gem wujuding Sekar pinangka dadi palengganing Wahyu Jati Murti sakala Sekar negem mekar sakala ngebeki jroning petapan Pasirna. Sekar Jati Murti kargem dening Sang Begawan Patma Jati mekar ngepeki jroning petapan elok ing kawontenan. Riwusnya Sekar mekar ngebeki jroning petapan satemah gogrok saking Sekar. Gogrok ing punang Sekar manjing wonten hanggane Raden Janaka cangkok ing Sekar Jati Murti njiwa dhateng Sang Begawan Patma Jati. Ganing Bathara tinampa klan panenggangku Kakang Semar pripun kowe mangerti lakon iki ora paduh elok-elok pendhita yen gentur tapane ciptane dadi sabdane mandi niki wau kula ora pangliyan dayaning kembang Jati Murti sing sayekti palengganing Wahyu Jati Murti kembange jiwa kelawan Ndara Janaka lak kok cangkoke jiwa wonten penjag
niki yen ngoten pinesti Wahyu Jatimurti tumurun, Den. Iya Kakang, atur tarima kasih. Krana ciptane pangandikaning Kaki Badanaya nemusi kelawan palunggan. Aduh Kakang Badanaya atur sembah nuwun. Pangandikaning Kaki Badanaya menawa Kakang Semar hanya doyen to Wahyu Jatimurti wis diwanggaku kelawan sang penemban Patma Jati teges kembang lan cangkoke wis jiwa kelawan Janaka lan sang penemban Patma Jati. Lah nggih niki muga dadi katentreman kabejan kayuwanan panjenengan kekalih. Nuganing Jawata Wahyu Jatimurti tinampi Ndara Janaka lan samang sang penemban Jatimurti. Likalenggan samangke nampi kanuganing Bathara Wahyu Jatimurti ingkang wujud cangkok lan sekaripun mapan wonten ngarsanipun sang penemban Patma Jati lan Ndara Janaka niki dadi tentrem panjenengan kalih warata minggah dhateng sedulur Baraya mapan wonten Garung mriki tinemu Bagya Mulya, Den. Cinane teko sapa? Luganing Jawata cinipta dening Ki Asmar Badanaya. Wahyu Jatimurti wis warata warabden mapan wonten ing padukuhan ing Garung sakewonten ora kaya rakune rambut julung Dasamuka. Kembang Jatimurti ilang tak kedepe jiwa kelawan memaning pendhita iki wah dalah. Mongko ngendikane Sang Pramesti Bathaguru yen aku bisa ngregem kembang Jatimurti sing sayektine Wahyu Jatimurti aku bakal kelakon rabi kelawan sinuwah. Yen ngono aku duweni panemu yen to kembang mesti wis diregem dening pendhita iki wah tak patenane pendhita iki. Wah. Abang minengkang wali osandang godhek wok simbar dodo wang malang siyung nyokang sir Jakab Dewa Bathara ana pendhita mantri nyodol nang sapa Begawan Patma Jati ana wujud cat katon cat ilang ora bakal pangling rambut julung Dasamuka. Wah ngerti kawan aku. Ora ngerti kaya kudu Begawan Patma Jati. Gawe cintrakaning Begawan Patma Jati apa sing mbok karepe? Aku nututi wujuding kanuganing Bathara wujuding kembang Jatimurti sing saikine palengganing Wahyu Jatimurti. Nek kowe bakal ngerti, Wahyu Jatimurti wis ndak regem malah wis manjing sajuga pinaka dadi kanugrahaning Bathara sinebut Wahyu Jatimurti. Manjing ana hanggaku wujuding cangkoke kembanging mapan ana jiwane satriya Madukara Janaka. Mula pengesti menawa aku kelawan Janaka iku kadang tetunggalan. Bebasan
klumuh Surupada tinmurase. Sekaring Janaka cangkoke Patma Jati waladala. Yen ngono kemang jatimu tindak jaluk ndak wenehke yen gumundung Mustafa kene Praning Patu. Jugar nggonke mbangunke ta apa ya? Ora pangling dasa muka nyatane bisa mbadarke aku nata Ndwarawati ingkang mau wujuding Begawan Patma Jati ning kanuganing Bathara Wahyu Jatimurti wis bisa njiwa nang hanggaku kelawan Kyai Janaka Anggana Sekti rampungna kasing dasa muka. Sapa Anggana Sekti rambut culung dasa muka ora gelem bali ana papan Anggana Sekti ingkang dak bisa nguntapke nyepabuh. Mudar-mudar. Aku gelem tekaning pati yen toko sampurna kang dadi urip. Walah dalah. Jaluk rekyan Marasinta bantek posisi sembojo. Wah!
bakal gayuh Sinto mesti anemen prati ganti dina gayuh Sinto. Agung panaksana boten nginten babar pisan yen panjenengan sampun kepareng kondur. Sik Bapa. Kok kowe ngame-ame bakal jumeneng Ratu Mapan ing Dwarawati? Karepmu piye? Waduh. Krana wonten pekabaran yen to Kanjeng Rama nilar negari Dwarawati. Apa wis bener patrap tumindakmu? Yen Kanjeng Rama wis meger-meger kok kowe kepengin jumeneng Ratu teges kowe putra ingkang murang tata. Najan tata gelar kowe putraku ning pandhen upama toko ndi penemu sing kaya sak pas. Sebab kowe iki dudu putraku ning kowe putra angkat. Upama to kowe duwe penemu kang kaya mangkono, kuwi bener to kuluk ning mbok ya aja nganggo cara mangkono. Upama to besok purnama sunut mapan nang Kasdanjati, yen ora temiba tumrap Trah Dwarawati banjur sapa ning aja ndisiki saka kodating Bathara. Yen saiki jeneng ora bakal jeneng ratu, aku yang bakal ora marengake yen ngono senjata cakra Tampanana nggih. Wah. Kanyatan Kanjeng Rama ora manehke palenggan Dwarawati, malah bakal namani senjata cakra. Yo, Kresna, biyen mungsuh saiki mungsuh, ora ana anak lan wong tuwa, aku mungsuhmu, Kresna. Ingkang wis kepareng kondur mapan ing Dwarawati. Nuni nggih Duka Ratu. Gawe bingung. Sampun matos paduka-duka. Kang rayi linggarni lan gari Dwarawati menika ngupaya kanugraning Bathara Wahyu Jatimurti. Wah. Piye kabare kowe ulunga saka Dwarawati gawe bingung. Gayu nuganing Jawata Wahyu Jatimurti. Entuk ora? Antuk. Oh ya wis. Kae wis oleh ya wis. Ning sesuk menah yen kala mangsane lunga ki pamit. Ya, Ki Agung Pangaksama ya Yayi Udara. Yo, gak apa-apa. Gak apa-apa rumangsane nganti kaya apa. Yai Janaka paring dawuh. Pinesti menapa Kakang Rawan Siadi nampa nugraning Jawata Wahyu Jatimurti. Yai pinangka dadi sekarepun Kakang minangka dadi cangkoke mula Kresna lan Janaka kuwi pinesti anut kan Baklawa ing kaping 7. Menapun Kakang iku wis ngerti Siadi wis anjali. Dadi srana tentrem tumrapun Kakang lan Siadi. Mula Kakang Semar sesantya murih swasana ing wanci gagat wahina iki tinu tentrem bagya mulya Kakang Semar. Boten nggih, tak matur sekedhik sawetawis. Kula tak matur sakwatawis. Wahyu Jatimurti sampun jiwa dhateng hangga panjenengan kakalih. Sampun jiwa dhateng panjenengan kakalih prana suka prana gati.
Tumurun ing Wayu Jati Murti niki dadi tentrem, mulya, rahayu warga ing Garung sak kiwa tengen. Prana suka, prana gati punaning cariyos menika slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Muga reja rejeh taun ngarep ingkang badhe ngadani malih tansah pinanggih kabagyan kamulyan ing usana purnaning carita menika kula sakadang madal pasilan mugi kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti tebihna ing sambi kala tinetepna ing Garung tinubagya mulya ciptani dadi sabdane mandi Garung tinemu mulya rahayu slamet. Samapta luhur rambut daya